Matur sembah nuwun kepada Bapak Lurah. Alhamdulillah mudah-mudahan menjadikan rumah barokah. Oke. Sugia dalam. Oh, ini dituruti atas nama Baran, mintanya podang kuning ji. Jadi kan apa nembang piyambak Baran? Kula mawon. Jadi saya joget mawon nggih. Oh, siap. Ayo, semoga sesarengan pada Bapak RT Soekarto, matur sembah nuwun, terima kasih. goyang Barat. Wis ora krasa kaluyuran anggole ising tak sayang mubeng miterang gorku kelei ora krasa esuk awan nganti bengi yen nganti liya kang nyawan kleyang tak sawang mencok ning ngepang keganjangan tak rindek saka kandungan sami ngoceh dheweke ngalih bencokan tak suwon bocah ngecek padang kuning gawe pikirku komeng sleret ireng tak sawang tambah manise ipo bunga yen kelakon nyanding selirane ora bakal atiku kaki manglian yen si podang ngandut tadi kebranan ora mendung hatiku tan soyo dodro tak sernani sun pikat ulu tembedo ojo laras lagi goyang mbak penak toh wis ora krasan kaluyuran manggole isih tak sayang mubeng miterang gonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi rada rene lho Mbak yen nganti liya kang nyawan kleyang tak sawang mencok ning ngempang keganjangan tak rindek saka kadungan sering ngoceh dheweke ngalih bencokan tak suwon bocah ngecek padang kuning agawe pikirku komeng sleret ireng tak sawang tambah manise ibu bunga yen kelakon nyanding selirane ora bakal ati kaki bang liyan
si padha ngandut tati keberatan ora mandha atiku tangsaya dodro tak sarnane sen pikat ulut debado Matur sembah nuwun Mbak Man.